Lo ya tetap awet dhewe menyesuaikan adat dengan bulan Ramadan. Ya bener, ya kan siki sisi gawe untuk gawe sesepisan ki ya kudu kesuwen marang Gusti kang ada ing Gusti Taala. Ya kuwi ingkang layak saka nyuwun Bapak Ibu. Muga-muga dadi satya sing pigunane kembali sapa. Satu laku. Oke, Bos. Ya MC. Modele nyake apa kae bingung. Satu lagi. Bebe mungkin. Nangis sak sundeng. Satu lagi mutem-mutem dari Mayura. Oke, Iki piweling bahwasanya di bulan Ramadan ini lagu ini mesti menten. Lepas dulu. Apa itu ya? Mas Ramadan. satu lagi. Itu lagu lagi. Kayak Sama sudut ya.
Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Siapa? Mas Jok Lutuk. Yang tadi Ustaz Widik lagi. Sampean pun kula kandhani pun ngombe-ngombe. Jamane pun jaman tuwa. Jenengan wis saya tuwa. Arepe diparake ngendi? Kulo ngaji dail kotul mau wong sing kedunungan napas besok kacebut iki mau. Kowe kok ngombe ngopo? Apa ya pun bukoknya aku? Oh aku cukup dewi. Senajan to sampean tuku dhewe ning sing rusak ya sampean dhewe. Ning dampake ning gone keluargamu dhewe. Mesakno bojomu, aja omben-ombenan. Iki ngono minuman setan. Nek iki mbok ombe to setane ngombe apa? Nutuh dia aku ya bos keluargamu wis khusus wis sempurna. Astagfirullahaladzim. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Wafiru ilallah, dibalekne karo Allah. Nyapo sampean kok ngombe nyapo? Enak ora jajan. Lha apa doe kok? Ora iki banyu putih kok. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Ya udah nomor 50 ya. Kok bisa? Ayo berhenti. Berhenti minum. Lagi berhenti. Saya arahkan para ahli ulama nate ngendikan sapa wong sing bisa nyingkri pekat penyakit masyarakat uripe bakal manfaat. Gandulo sarune yai. Jadi tak gadul lah sarung melorot ya ini lah kantor. Ayo lah. Ayo. Kalau bermain Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Dewan. Waalaikumsalam. oh ya itu wae. Dalangkip adalah makrifat pemimpin. Dek, Dalem. aku putune Kaji Ismail. Dulure Gus Idam turun lho. Terus kowe arek saenakmu jeneng kowe asline Gus. Urunanku kabeh Gus Nur. Gus Muhammad Saleh. Iya Gus Sun Gondro. Tapi asli ya Gus. Apa sih itu? Iya Gus. Apa? Ya Gus ya. Gus apa? Ya Gus ya. Kowe ora ngerti nek Ora asli. ngerti urutan. Iki asli Gus. Nek aku ora tak butuh-butuh. Nek iki lagi iki asli. Dia tinggal di dalam soto pantes toh. Damel sarung ya Pak. Pantes latine Iki aku. sik terakhir ke Sunan. Nah, Sunan Dal. Aku masamu biyen yo nyantri kok iso. Cek golek. Ayo, tak terus nih. Tak tutupi ngene lho. Biar tukar mendak no sikile. Lah jajal. Mendak iki Kalau tinggi Bu. dengkule ditepuk. Ora gagal. Eh? Ora gagal. Sampeyan wae. Astagfirullahaladzim. Sampeyan. Aku tak terus nih ngaji iki lho, iso. Aku ngene. Masya Allah. Jangan kamu berbuat gini. Ngene nakal, lha kowe nakal. Kamu jangan berbuat gini. Sekali-sekali kamu Lebih baik. Kowe lek ngombe ya ditoto. Nah, ngono lho. Wa ma'akum aina ma'akum. Nah, iki. Aku sama iki aku percaya. Apa kuwi, Pak? Anu. Tuhan itu selalu bersama. Nah, kuwi lho. Kowe aja wedi kliru, kowe aja Kowe wedi. disin karo Gusti Allah. Aku kok Nyapa, Mas? apal ini kuwi tok. Ora tak
pemimpin bebas. Mulai ketoprak aku pemimpin. Nggih. Sawise pasis. Leres. Nyekel papat nganti buburan. Tayo nyekel. Ini tahu sopo ini. Sopo ketoprak tahu. Sopo wayang wong ya tahu. Sopo tali ya tahu. Mas sing rakyat iki sopo rumah sakit dengan iki. Saya iki mangga ini urung anu Dewi. urung jaipong dereng-dereng. Jaipong. Jadi kuwi ben jaipong nggih. Ora terserahku sing bajingane Mbak Elisa. Sing bajing, sing embang. Mbak Bajing. bajing tidak ngene. Senembang. Iki bajingane. Oh iya. Tuh, ada salah loh. Maaf. Kata-kata kadang-kadang non saya bajingan ini kadang-kadang wong ini mikir elek. Tapi jadi ini bajingan ini sopir apa, Bos? Sopir cikar. Sopir sikar itu bajingan. Ya. Loh, Bajingan di bahasa Inggris. sopir sikar. Bajingan ini yit karo her. Yit tinganan her ngiri. Bicaranya bakal ngeting ya. Ayo. Ora ngerti tuh. Bahasane Mas Gondong ki bahasa Sanskerta. Hindi apa? Bosomu Hindi apa? tak Sik hindi apa? Itu kanan. Salah. Hindi apa nyambung? Kok itu nganan iki? Dagelan arep api-api kamu tai. Bosomu kuwi bahasa Inggris. Iya, Mas. Report. Nggih. Rekete. Rekete ya Rekete sih kalau soto lalu bergede. Begitu. Ayo Han. Langsung intro dong. Mbak Elisa. Itu kan dulu. Intro nih yo kok intro saka Bendang Jaipong lho. Turun tak jalan lu tak terus tentu tak jalan Menengah. aku jurusan tari itu Lo tekak itu biyen. Bah, SKB. nah juga orang toyo putra putri Binglong gajah. Gajah kan binglong gajah. Binglong gajah. Ayo. wah matek Lingkungan wong darah ini rameko untuk beli drum pasti ini nggak perlu aku lah kok patah gak pocong no biyen sih gede kalau kotornya sini ini kalau beli. yo ini ngerti lho mbak pakai jati bori ngerti ini mama ini mulai pun gue diwi-diwi Ya iya tenang wong satu laki-laki. Oh, kamu situ, Mbak. Selini puasnya lakoni satu laki-laki. awan lho poso wayangan aku poso lagi wayangan Geng. jadi sak karepku lho Iya, bayar mulai ya bayar Sinten jare posaran wayangan. Niki seminggu petel wayangan terus kok. Bangsane. Wong sugih sampe lho sak kendali sing nanggap lho. Iki Mas Rudi iki wayangan dhewe. Sampeyan ki yo sini. Mas ya. Ayo, kan Rudi bocah sing tak tresnani dah elengane wonge ngono. kalau takon nglakon ning langitan Ya. yo kan itu tuh ditamu tak gila-gila lo tuh tak terus tuh ditamu tak Tidak ono penang apa, Pak? Sing muni iki lho kaset buri lho. Satu laki-laki. Mas siap
Butuh satu lagu lagi. Satu lagu lagi. Wah, bolok-bolok. Kadung seneng kok ajenge bacot nih. Satu lagu lagi.